menungso. Kula mercuwati. Kok nganti tato arang keranjang iki mau dimongso kewan kendharek menawa. Boten. Tegesna kula menika nembe kemawon tetandingan kalian. Nek menawi kula wastani pawongan nggih boten pawongan. Lah kok kaya ngono? Lagi ampun kok satedak dhuwur menika kawujudanipun kebo. Nanging satedak pisan menika kawujudanipun pawongan. Diwanuke aku patih mau. Yen pancen nyoto-nyoto kang natoni kawan katresnan juga manuk kuwi ora sadengah manungsa jamak kumrah. Wis ngene wae. Coba tak adepane. Katresnan juga manuk kanene bali nang omah tambah nono. Sates mekaten wae mekaten. Sing ati-ati yo. Ayo Kakang. Tenane sapa kang dadian? Sadurunge tak jawab apa kang dadi pitakonmu, aku kepengin ngerti sapa kang dadi aran. Bocah alas Purwa. Kebo marcuat sing dadi jeneng. Kebo marcuet. Kebo marcuet ndadekno kawruhmu. Pinangka warangka praja ana ing Praja Majapahit. Patih Maudara kang dadi aran. Maudara Patih. Yo gene yen aku Waloka Patih Maudara satemah kowe empok lambet ning pangarep aku. Ketemu pirang perkara Kebo Marcuet. Maudara Patih. Yo gene kowe mbuh aku bapak. Yo kene ora. Manut simbok sing wis mulut ing kasedan jati. Tenane aku isih duwe wong tuwa. Sing saiki dadi nayaka raja ana ing kang aran Maudara Patih. Kebo Marcuet. Simbokmu jenenge sapa? Kok nganti ngaku gawar? Yen aku Sudarmamu yo ngatuwa. Ibuku yo wong tuaku adon. Marane Ibu Marcuat. Dene aku wis gedhe. Wis suwe nggonku ngupati karo bapak Maudara Patih. Akonono aku pinangka anakmu ya, Pak. Ora segampang kuwi Kebo Marcuet. Malah mentas wae ana nom-noman loro lawan wadon lan lanang dhewekne ngaku yen arep tok gaglak utawa tok pangan. Apa bener? Pak. Maudara Patih, Pak. Ya sing gedhe pangapuraku. Nalikane aku ninggate setengahing alas Purwa. Aku metu ana sapinggiring alas. Aku nggawe ontran-ontran utawa nggawe geger ana ing sakiwa tengene alas. Aku pancen ngumara yen Kebo Marcuet kae pakane daging menungsa ngombene daging prawan.
ning tenane mau Pak. Wong kang hapus krama merga nyat sediaku ora ning Karang Pradesan ning tumujane kutha Raja Majapahit goleki Sudarma Kulana. Nanging ra kudu ora kaya ngono tumindak. Ora. Sisan gawe kebemarjuan. Nggih. Kowe tak daku, tak akoni yen kowe putraku nang ngono syarat lan saranan. Syarat Aja mung bocah loro Kanoman sing tok mangsa. Akeh bebasan sarah pangke patok balung lan ganggeng rambut grikulungku ana ing Kadipaten Grati. Sing hadipatine Bandar Subali ing Ari Kalenggani balelo ana ing Praja Majapahit. Mula kengsa kuwi yen pancen kowe kepengin tak daku pinangka anak jumujuka ana ing Praja Grati. Patenono Bandar Subali yen kelakon kowe tak daku pinangka anak. Ora mung kuwi, yen kelakon kowe mateni dening Bandar Subali, sisan gawe jumeneng ana to pinangka Hadipati ana ing Kadipaten Grati Kebobajuan. pangestumu Pak. Ora kami tegan bakal tak memanungi saka murid. Wong Majapahit. Durung suwe nggonku mbujung kabeh praining para prajurit lan senopati saka Majapahit iki ora ngablak ana tengah-tengah madyan Ngrananggana. Kalengku dinulu tenggak mengisor wujud manungsa. Ning tenggak menggura wujud kewan kebo. Kalamun to kowe bisa tata jalma, sapa kang dadi aranmu? Kebo gawe Kanjeng Hadipati meneng wae. Sapa sejatine kowe mawang kathak ana ing tengah dalan? Seraya saka Majapahit Saged tata jalma Kanjeng Hadipati. Kebo Marcuet sing dadi jeneng. Kebo Marcuet minta srayane wong ing Majapahit. Wong Majapahit bingung pirulungan. Katitik sing madhep dadi Senopati. Tunggakan Ratu Majapahit dudu menungso ning wujud kewan kebo. Celangap tembung. Tenane sapa kang dadi jeneng? Marcuet kebo. Sumurmu. Ora ana loro urip ing langit lumahing jagat. Ya aku Bandar Subali Subali Allah. Subali. Marcuet. Manut kowe paringkus ndajarake tumujane Raja Majapahit. Wah. Marcuet. Sung-sungu ke golo-golo. Katamu jauh to ayo. Kanthi ngono jadi kuman. Wong Majapahit ngajake nyoto septike. Maju kan atiku. Subali Bandar
tuarang krancang. Nek ning kono mlakune kebo marcuet nganggo walang kekek. Saiki aku mau tiru-tiru. Supari pada. Ketoprak kok metu terus. Monggo dhisik. Sopo sing dadi aranmu? Ana sesambungane apa kowe karo Supari Banda? Aku garwani. Bojone. Ya. Bojomu ndi? Hah? Bojomu ndi? Bojoku ora ono. Minggat. Ora? Minggat. Ora. Katut rondo sing ayu. Ora percaya. Bojoku kuwi lempeng galeng ora tau kenggo karo wong wadon iki. Galeng nek galange wong kutha lurus. Ning galange wong gunung ntrilit penggak menggok. Iki wis krenggosan ora sakakan omong. Nah, jane metu kono nek bar taman. Yo kok dilangsung iki durung opo kok. Sopo kowe? Opo marcoet. Kebo marcuet. Royo apa Mojopahit. Apa karemu kan iki? Kowe kabar Kabar apa? bojomu. Supari Banda wis kono. Aku mati. Aku ora percaya. Ora percaya kebo marcuet. Ning sing mateni aku. Kuwi sing mateni garwanku kebo marcuet. Coba karo aku. Iki mau menungso. Aku ngerti. Yen kowe bojone Bandar kaya kowe. Wetengmu gedhe aku percaya. Yen kowe lagi ngarep ngandhut anake Bandar. Yen kowe ngerti, kowe tega percaya marang garwane. Kok marcuet. Sepancen kowe sing dhewe jadi rasa kamanungsan. Patine bojomu ora usah kok tangisi. Apa? Patine bojomu ora usah kok tangisi. Asarku. Yen kowe surang marang putra sing bosan ora usah kondak. Aku aku.
digelet jareku jebule katut kaisine rasane cumplung kenyuk-kenyuk sedih jare kowe gelem apa ora lakon tau cokari pengen tak mulyake ning jalan Bayu ora apa-apa. Oh ning yake ono ing Taman Sari Pamargi Putri. Omplane kapal palono nati. Marko Bandar Subali wis teko arep. Ratu Rati Kapo Marko. Angrambai lakon kang mah tumpo tumpi tumpuk untuk kakak deska monggo sampun sedo Kusmane ngayu Jenggawati mbok bile kersa dika kulaturi urip bontot ing gambir seketi ora ketan mangan sedina rong dina poso menapa sabu keng menapa Kusmane ngayu lho monggo kula dherekaken wonten pepukuran Kusmane ngayu ingkang atus satus Kusmane ngayu duh Gusti Kang Nurbeng Diwati mugi-mugi kalih sing sambi kala Kusmane ngayu Jenggawati anggenipun perang sabil. Bote kaya ngene ta wongku. Sinajan to ora eling kala semono. Mukti ngawi Donya Klewati Mbau Gento ora eling marang wong. Nggih. Jenggawati mbabaraken kalih ing Sambika. Mijil menapa menika? Ijil kakung, Bapak. Wijil kakung. Nggih. Jumbuh kalih kahanan kawontenan wonten ing Gati menawi dipun keparengaken. Kula jumbahaken marang lelamparipun Kusmane ngayu Jenggawati. Ingkang jabal bayi gadhe kula paring asma jimat Joko Umbaran. Jumbo dateng lelampahan kula. Kados mekaten. Kusmane ngayu Jenggawati yen kepareng punang jabal bayi kula diaturaken senjang gege kersanipun mbejangipun ngudi tuh dumateng kersanipun patini Cipcas Bojo. Memang gampang. Monggo klaturi diduga marang Gusti Kang Nurbeng.
senengane ngayu. Aku tau wonten mriku lho, Bapak. Kula siram jamas wonten sendang iki. Kersanipun Gusti Kamur beng mati punang jabang nggih dados menika Joko. Joko Umbaran anak kula sing tasih punang jabang kula dengan Gus Bayu Gege. Kan dadak bleguk sak menika. Niki anak kula, Bapak. Nuwun sewu. Umbaran Panjenengan niku sinten nek? wis jamak lumrahe. Yen kala sepunang jabang bae durung mangerteni sapa lan sapa kae wong tuane. Umbaran ora ketang dikaya ngapa kuwi wong tuamu wadon. Iki ibu nggih. Niki simboke kula. Iya, bener. Lah sampean niki sinten? Ya, Simbah. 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 Mbah, Simbah Kong. Simbah kakung. Oh, Simbah Kakung. Ya, Umbaran. Jenengku sapa, Mbah? Umbaran kang dadi aranmu ya. Jenengku Umbaran. Junggo marang lelakoni biyongmu rikala semono kedrang-drang dadi umbaran nganti tumeka ana ing gambir seperti kene. Oh, kaya ngono to, Mbah. Kepiye Jinggawati? Cici Bapak. Kak ya seneng to. Seneng ati kula. Malah tansaya seneng kula mboten sangro mati. Anak kula sing maune ponak jabang, lho mak blegek dadi semene gedhe. Jebles karo wong tuane lanang to. Malah tansaya iso ngrewangi nyambut gawe sing mbone. Saiki diwanengno wong kuwi anakmu. Pripun niku? Iki ibu. Ora sangewa ya. Nggih. Ning papan kene yen arep butuh apa-apa nyuwun marang ibu nggih. Menan apa mboten niku? Lah ya iya to, pe anakku mung siji. Yen ora tak turuti mongko terus sing nuruti sapa nggih? Hah? Kula menika lair wonten ing jagate Pepadang menika kok kaijenan. Kula njaluk adi ya, Bu. Hah? Jaluk kok sing ora lumrah iki piye to, Bapak? Jamak lumrahe njaluk adi ku ana lanang karo wadon. Lumrah iki jaluk jajan, Ah. jaluk mangan apa jaluk dolan-dolanan kae. Ora. Aku iku ora ana kanca dolanan kok, Mbok. Aku kepengin adi, aku ora kepengin dolanan. Bapak niki terus pripun Bapak jaluke adi, Bapak? Jinggawati Lah. wis ana tetembungan. Anak pola bapak keprada. Engko dhisik lah kok anak pola Bapak keprajaan. Ini rikala iki wis surup surya. Wis ame ngancik lingsir wengi. Oh ngaten. Yen tau kedaung jarum Joko Umbaran njaluk adira tak turuti lakon iki ra bakal rampung. Lah terus pripun carane, Bapak? Hari-hari sing isana jero sentang kae bakal kowe suwono marang Gusti Kamur Bengki. Saged. Bakal tak cipta mengko kedadiane kaya apa? Jinggawati njaluk sing Gusti Kamur Bengki. Lantas Bapak, oh ya iso to lek. Iki jaluk-jaluk iki mbok sing lumrah. Lha niku ndak wong lumrah to, Mbok. Wong kula niki njaluk adi. Lah jalukane sore. Iki wis sampe setengah papat tamane urung metu dagelane. Iki anak kula. Ya. Paten iki ya anakku tenan, iki ya anakku tenan iki. Niki adine kula, Mbak. Iki adi. Oh, niki adine kula. Dadi adimu, mengko kene dedol ane dolanan iso duwe kanca. Oh, ngoten Iki nggih. adimu. Matur suwun nggih, Mbak. Terus niki dikai jeneng sapa? Aku ya lali. Hah? Seneng kok lali. Lah pamrih sing patut masa aku sing jengeno terus. Wong aku sing ra gawe kok. Ngaten nggih, Bapak. Saiki ganti kula sing. Iya no. Ketoke kok ngetes kula. Ya pun. Sing maune ari-ari panjenengan puja. Mergo saka panyunane Joko Umbaran. Ah, Kadadak anak kula iso kawujudan kaya ngene iki. jebles. Jeblis. Kaya satriya sakembaran. Sing Kepiye? siji Joko Umbaran, sing siji tak jenengke Joko Puja. Joko Puja. Joko Puja.
Pujan. Pripun, Bapak? Lan kowe Joko Pujan. Penjalukmu wis tak pinangani ning. Senajan dikaya ngapa kuwi adimu. Dolan sak dolan kudu mbok kanthi. Sing pinter yo Nger karo adine. Kula menika badhe nresnani Joko Pujan menika kados dene kula nresnani dhumateng diri pribadi kula. Bagus. Jangan nganti wis selak marang janji. Boten. Wis marematimu. Ora ketang urip nang gambir seketi mangan sedina rong dina poso. Kuat-kuat kok nang urip nang desa. Ana dodolan. Ana anggonku njaluk adi iki ora mligi kang bawa dhewe. Bener. Aku njaluk adi iki supaya ana kanca sampeyan nang sini ana ing omah. Tenane Jok Pujan iki kepengin nyambut gawe. Kepengin golek kaya ing besok supaya bisa murah kapi. Kabeh kebutuhan ana ing desa Gambir Seketi. Pujan jebul kowe nyuwun aku. Mung Samudana. Pamrih kepengin golek ana ing Kutaraja. Yen to umbaran tansah urip nang Gambir Seketi sengala tangi nganggo lamun bisa ngundhakake derajatmu munggah ana ing tundakane kawelan. Ning yo ora kaya ngono to, Yen. Senajan kaya apa kaya adimu. Apa ora ndake kesengati biyomu? Mila kanthi menika, kula nyuwun donga lan pangastu panjenengan kemawon. Kula badhe tumuju wonten ing kutha. yo ra iso. Melu ninggalke omah. Lunga ning Kutaraja. Aku kuwatir. Mergo ning Kutaraja kae ibu kelangan bapakmu. Aku ora kepengin. Ibu ora kepengin mengkone ibuku bakal kelangan lahan lambaran. Ibu cukup kepengin urip nang desa. Kumpul karo anak-anakku. Ojo nganti dipisahake. Wis ora usah dadak melu ngono ing kutha, nyambut gawe ning kutha. Ibu trimo. Urip ning desa ora apa-apa. Ojo nganti ibu kok tinggalake umbaran. Sing tak duweni mung kowe lan Pujan anak-anakku. Menika kanthi panggesangane pengajian menika. Kula menika saged gayu kamulyanipun Gusti. Sawati. Ora tetembungan yen to kodhok sajroning bathok. Yen to umbaran tansah urip nang Gambir Seketi. Geniya dene bakal gayuh ngundhake derajat urip munggah ana ing tundakane kawiryan. Napa panjenengan boten minggu dhateng lelampahanku? Nalika kula urip wonten ing Kabupaten Rantio ing Kutaraja, kasunatanipun kula boten manggahake kabagyan ing malah tansah kula manggahake kasangsaran, Bapak. Mangerti Jinggawati. Yen to menungsa urip ning alam donya kuwi mau lakon. Ning lakon kuwi kabeh kudu tansah dilakoni. Gedhe-gedhe panjenengan lilahi barang. Aku ora milah. Terus anjen adem antem ati. Iku pengen nang ning Kutaraja. Tak lilahi. Tak lilahi kuwi mangkat ning Kutaraja. Lagi saderengipun kula menika nilaraken Gambir Seketi menika kula badhe mitungkas dhumateng panjenengan. Ampun ngantos si Adi Pujan menika mangertosi bilih kula menika tindak wonten ing Kutaraja pados pedamelan. Dene apa Pujan ora entuk? Kula ngeman. Awit menapa Pujan menika tasih alit. Dereng iki panjenipun kenawi Pujan menika nderek aku dhumateng kula. Kaya ngono. Iya. Ngerti. Tak ana yen apa sing dadi penjaluk. Mila kanthi krika kula nyuwun tambahi pangastu. Donga
donga panjenengan kangge cara obor lampah kula tumuju wonten ing Kutaraja. Kula nyuwun pamit. Bapak, kula nyuwun pamit. Kayune wong tuwa kaya banyu mili barang. Sawetawis umbar kedah pisah kali panjenengan Kanjeng Ibu. Pak, kakak sembarang mau juga. Wis ora usah takon Kakang Mumbaran. Kakang Mumbaran ki mau lunga ning gone Tegal arep golek renceng, arep golek apa. Wis kowe ta ngomong karo ibu lan Simbah. Wah, Bu. Jan, Kula nderek Kakang Barang. ning gambir seketi kene mesane simbahmu. Kakangmu baran wae lagi wae ana Tegal. Wis ning omah bae, Kakang Mumbaran ning Tegal. Mengko yen wis rampung gaweane mengko Kakang Mumbaran mulih kok, Leng. Oh, aku nderek Kakang Barang. Mumbaran. Ayo lunga. Jan mengko lunga, golek Kakang Mumbaran mengko ora ketemu terus kepiye? Apa malah Kakang Barang, Mbak? Lho mati. Kepiye tak kaya ngono. Kakang Mumbaran iki lagi wae ning mobil gawean. Kowe ning omah karo ibu. Mengko Kakang Mumbaran wis entuk gawean, duit, mengko mulih. Nek wis mulih mengko kepenak dulu kok, Bu. Kowe ning omah. Aku pengen melok Kakang Barang. Kok malah kepengin melu Kakang Mumbaran? Kakang Mumbaran golek gawean kok, Bujan. Pengen melok. Pengen melu piye? Golek gawean apa arep melu? Jan. Kepiye yen lakon kaya ngene. Ojo melu. Lah, kula pengen Kakang Barang. Jan. Nek panjenengan boten melu barang boten kelaparan, Bapak. Menika Bujan nusuk kali kakane. Terus kula mipun kula kelangan anak loro terus sakniki ninggalke omah. Lagi yen kowe tansah mojo marang aku, kowe simene sawetara niku. Ajeng Aku bakal memanuk kelalakune hujan karjo. panjenengan Wis hati-hati. dadi gowo bali, Bapak. Yugine kowe sumusel marang Kakang. Aku melok Kakang Barang. Jan, kon Kakang iki lunga iki ora arep dodolanan. Mula kanthi kuwi bali ya, Jan. Semua, Kang. Kon Kakang iki arep nyambut gawe ana ing Kutaraja. Aku pokoke melok, Kang. Awakmu iki durung titi wancine, yen tos piramu iki nderekke malah kon Kakang. Aku pengen melok sampean, Kang. Bali ya, Jan. Semua, Kang. Bali, Jan. Semua. Melok, Kang. Nang kon Kakang ora kepengin aja ono carane sing koyo ngene. Lan itu banget karo kowe. Kula kanthi kuwi Jan. Bali. Ojo ndirek ngapa pun Kakang. Mau, Kang. Bali Jan kok melok. Bali Jan. Bali Jan. Umbaran. Walau hujan mancuk. Ngono kaya ngono. Nyuwun pangapun sak derengipun Bapak. Sedaya kula mboten jiarakan. Apa ora ngira babar pisan yen to kumentala marang hujan kedadian kang kaya ngene.
Apa kang dadi penani sing batinmu ketansah nuruti kareping ati? Pitunggal sing gopo lair batin loro mukti kuwi aja mentolo larang. Hujan. Disabarno yo, Den. Ben kedadan kaya meniki ateges hujan, aja nganggo jeneng hujan yo. Kowe bakal nganggo jeneng menak pangseng. Kowe baik bingketing atine bon bopo. Eling teneling. Besok laramu rekoso luwih. Bopo. Ya. Senajan Bapak wis nyepatane aku sing kaya menangi. Bapak tembunge sampean ora wedi, Bapak. Ingsun utus supaya melapati tindake Kakang Patih Maudara kang lumawat ana ing Kabupaten Grati. Sinuwun. Rikala sekawit panjenengan ngutus dhateng kula saha Kakang Raga Jambi wonten ing Brati malah kapara Bupati Brati Bandar Subali menika merong kampung Jinggo Gajah Dar Bondan Kentang Koratu kang teges Bali. Piyambakipun boten trimah patinipun Sudarmonipun. Nanging malah kapara sinuwun. Bupati Bandar Subali menika adreng balela ngantos dumugi Bidutama. Pepuntonipun Bidutama Kakang Rangga Jambi tumeking Palastra. Semanten ugi kula mboten kuwawi nandhingipun kridane Bandar Subali. Pramila saking menika kula matur dhateng Kakang Maudara. Lah menika Kakang Maudara menika cumantaka dhateng Panguwas dalem. Cumantaka kepiye? Piyambakipun mboten nyuwun palilah dalem, malah kapara mini Suda Raja Senopati kang supados raket Bandar Subali. Lah menika panjenengan dipun asorake sinuwun. Sapa antaraning Nayaka Majapahit kang wis diwini Suda pinangka Raja Senopati tanpa lelah ingsun dening Kakang Patih Maudara? Kula keprungu menika Jaka Mercu nggih Kebu Marcuwek saking alas Tunggurana. Miji Senopati kang aran Kebu Marcuwek Naninci saka alas Tunggurana supaya lumawat brata ananing si Bandar Subali. menika leres. Kakang Maudara kang darbe pakarti kaya mangkono. Naninci Welah. owah gingsire kahanan sinuwun. Saking prajurit Panusep Kartik Kebo Marcuwek ing dinten iki ugi balela saking Mojopahit. Balela ing Mojopahit. Kakang Patih monggo Kakang. Iki malah aku ya. Punten. Kakang Patih Maudara, sinuwun Prabu, mapan kelresan handika rawuh minggah wonten ing Pendhap. Sasampunipun rerembakan sawetawis kula kaliyan Harya Jejetan nyethakaken kedadosan wonten ing Grati. Menapa inggih Kakang Maudara sampun nyroya sawijining kawula ingkang nami Kebo Marcuwek madheg pinangka senopati supados ngentasi karya mbalelanipun Adipati Bandar Subali. Sinuwun,
Saderengipun abdi ngunjuk atur langkung prayogi sungkem pangabekti kunjuk andhap ampeyan. Oh nggih kula tampi Kakang Maudara. Kula tampi pangestu kula tampi Kakang Maudara. Kapala leres aturipun Yayi Haryo Cita. Kula ngangkat minisuda salah satunggaling kawula ingkang pagut suraning griya dados senopati perang wonten ing Praja Mojopahit. Tanpa parilah dalem langkung rumiyin. Boten kok ateges ing abdi menika handingi sabda pandhita pangandikanipun ratu nanging amargi kula kapojo ing kahanan sira. Kula nyuwun gunggih pangaksami ingkang tanpa pindho. Kakang Maudara. Kedahipun ingsun pinangka nalendra rumaos dipun asoraken wibawanipun jalaran wewenang miji dumateng kawula madhep pinangka senopati. Menika wewenangipun nalendra. Nanging ning ingsun kemutan nalika ingsun utusan dumateng ndika. Pinasran Purbawasesa pindha asmaningsun anggen dika lumawat wonten ing Kabupaten Grati. Mila nggih senaosa cuwa penggalih kula boten dados menapa. Nanging ingkang angka kalih damel cuwaning penggalih nalika Si Haryo Jejetan ugi matur bilih Taraja Senopati keng handika piji si Kebo Marcuet ugi nunggak semi pakartinipun Bandar Subali. Balela dumateng kawibawanipun. Kados pundi menika Kakang Maudara? Kasinggihan Sinun Prabu bilih ing ari kalenggan menika ingkang nami Kebo Marcuet nunggak semi nunggal karep lekasipun Adipati Bandar Subali mbalela wonten ing Praja Mojopahit. Ngaten. Lajeng iguh ndika sakmenika kados pundi? Nuwun sewu Sinun Prabu. Nggih. Negari Mojopahit menika wiyartebanipun kathah kawula ingkang gambeng-gambeng wonten saindhing jagat Praja Mojopahit. Menawi panjenengan nyarirani pribadi tartamtu sarudina menawi saking pangregen kula mbok inggih Sinuwun Prabu Braja menika ngawontenaken Giripatemboyo kemawon. Giripatemboyo. Ngaten. Oh nggih. Kula saged nampi menapa ingkang duka aturaken dumateng. Namun kemawon saderengipun Patemboyo menika kula wontenaken supados dipun biwarakaken. Ngemuti dumateng lelabuhanipun Senopati Raga Jampi. Raga Jampi menika anggadhahi putra ingkang nami Raden Ungaran. Ning piyambakipun sampun lelabuh dumateng kawibawanipun ngantos dumugining gugur wonten ing Palagan. Mila ganjaran ingkang kedahipun dumawah dumateng piyambakipun badhe kula paringaken dumateng anakipun si Raga Jampi Raden Ungaran supados jumeneng adipati wonten ing Lumajang. Lan benjing kula paringi gelar jimat asma Minak Koncar. Ning sedaya perkawis salebetipun kedaton sampun cekak. Wangsul dumateng kawigatosan balelanipun si Kebo Marcuet. Ingsun nibakaken Patemboyo dumateng sinten kawula ingkang saged bengkas balelanipun Kebo Marcuet. Kula ganjar samurwatipun wonten ing kraton Mojopahit. Sapa kae? Kanoman bagus ning titik nyandang penganggone dudu kowe ranganing keluarga Nayaka utawa Senta. Cah ganteng. Sira iku sapa tanpa katimbalan munggah ana ing pendhapa. Saderengipun ngaturaken lepat nuwun agunging palaksami. Iki ora Menawi kula menika pantun miyak sedaya Nayaka Sentang Manjo. Menawi sedaya mestani kula Joko Umbaran saking Gambir Seketik. jenengmu Joko Umbaran. Menika leres Kawigatene munggah ana ing pendhapa apa nggih? karaya-raya kula niku minggah wonten ing Praja Mojopahit kula badhe sita. Golek Paswita. Menika leres
antepe ngatimu pengin dadi peranganing prajurit kang bebela marang kraton Majapahit. Oh ya, tak tampa nangingin. Nangingin Majapahit kalungguhan iki nembe ana kahanan kang ora tentrem. Balilane Adipati Indrati wiwit saka Bandar Subali saiki lumengser marang si Kebo Marcuet. Dadi dak tampa pasutanmu sawuhe kepara dak Ganjar Kang Murwat. Besok sira bakal tak dhawuhake marang putrane ingsun, dak ngesakake pinangka putra mantu. Lamun to sira bisa mbengkasi Kebo Marcuet Jokombar. Sampun gamblang lan termoco pangan di panjenengan. Kepareng kula nyuwun pamit tambahin pangis. Ya dak pengestoni sing ati-ati. Sewu Sinon Prabu Satri kadang mau nampa mboten kelakon anggenipun paring ganjaran dumateng ingkang nami Jokombar. Awit sabda ingkang sampun kawiyos pilih umbaran menang saged mberat wonten praja mikot kawontenanipun Kebo Marcuet badhe dipun dhawuhaken ingkang Atmojo dalem ing kamangka. Atmojo dalem taksih wonten ing Kandutan. Nggih, nak menawi meniku mijil pawesti. Lah menawi kakung kados Kakang Patih Maudul. Ingkang ingsun kersakaken estunipun mekaten. Anggen kula paring janji dumateng Joko Umbara. Lamun to saged mbingkas Kebo Marcuet, kula dhawuhaken kalian putra kula. Dasaripun menika namung iming-iming supados kandel tekadipun sabila kalian kawigawan Majapahit ngelingi sampun kok Kebo Marcuet Bandar Subali kemawon Majapahit mboten kecunggah mboten kuwawi ngrampungi menapa malih si Kebo Marcuet ingkang saged nyawonaken Bandar Subali dados kula janjeni si Joko Umbaran kula dhawuhaken kalian putra kula ingkang tesih salebetipun Kandutan menika dasaripun namung dasar duracara. Nuwun sewu sadringe. Nggih. Menawi panjenengan kata lumpen, kula ing badhe ngutan. Giri lusi jalmutan kena kini. Ampun panjenengan niku mandeng pilih Joko Umbaran niku bocah saking dusun. Menawi kegiatanipun anglangging senopati saking Praja Majapahit kados Ngeten nggih. lah ingkang angka kalih sabda pandhita pangandikaning ratu menawi to kelampah ing manggenipun Atmojo panjenengan miyos pawes kados pun panjenengan gadah mantu bocah saking dusun ingkang nami Joko Umbaran. Kakang Patih Maudul. Nggih. Ngaten nggih. Kenging menapa ingsun wani paring janji dumateng Joko Umbaran ndhawuhaken kalian putrane ingsun. Janji menika kula murih kabaripun. Murih boten dadinipun Joko Umbaran dados putra mantu kula jalaran ingsun pirsa putra kula ingkang salebetipun Kandutan ing benjangipun boten miyos pawestri nanging miyos jaler Kakang Patih Maudul. Menawi saking pamanggih kula kok benten ing benjangipun Atmojo panjenengan menika miyos pawestri. Lho. Nek nyaten ndika ngajak batangan. Monggo kersa. Oh nggih. Menawi Kakang Patih Maudara ngersakaken cangkriman kalih kula ngenani putra kula ingkang tesih salebetipun Kandutan. Kakang Patih Maudara nyumrangaken bilih to putra kula badhe miyos pawestri. Nanging kula yakin putra kula badhe miyos jaler Pawestri. jaler Pawestri. jaler Pawestri. pawestri. Ketrujut tembung saklimah. Tetelo menika pertanda bilih to ingsun pinangka Nalendra tegak nglenggono senadyan to ratu sabdane pindhaning pendhita kang kudu anemai. Nanging ngaktu menika ugi jalma menungsa lumrah. Saketap kula mbatang putra kula miyos pawestri nanging
Nanging mboten kenyono-nyono anggen kula ngucap tundhanipun putra kula mijil pawestra. Ngaten Kakang Patih Maudha. Sinuwun kados pundi? Menapa menika pertanda bilih to? Ingsun pinangka Nalendra sampun koncatan wagyuning kedaton. Teges Jawata sampun boten ngersakaken ingsun supados lenggah pinangka nata wonten ing kraton Majapahit. Tetela senajan to saklimah tembung menika nedahaken bilih to ingsun sampun tumindak lepat. Kakang Patih Maudha Sinuwun. lan sira Harya Jujutan pinangka seksi. Kanthi kedadian iki mbok menawa ingsun dilingake dening Jawata wis wancine ingsun lereh keprabon. Mula kang itu Kakang Patih Maudha titip kraton Majapahit sawetahipun lan sira Harya Jujutan. Ingsun bakal munggah ana ing sanggar palanggatan lereh keprabon laku ngamandita nganti pukut jagat. Yus paling sabdane Sinuwun Prabu nganti tundhone diwekne munggah ana ing sanggar pamujan laku ngamandita nganti pujang. Lah antarane Sinuwun Prabu Brawijaya lan pun Kakang kuwi kaya dene godhong suruh lumah lan perpik yen disawang kegrupane ning dikit padha rasane. Lah saking menika nyuwun sewu panjenengan menika kadosipun nggih narpa cendaka menawi Sinuwun Prabu minggah wonten ing sanggar pamujan piyambake badhe mokswa menawi yang kathah mastan. Nah panjenengan kados Ngene ya. jenengan menika kok kados mendel kemau. Wis tak kandhak aku lan Sinuwun Prabu sumpah sabaya bukti lan sabaya pati. Mula saka kuwi tak baleni meneh, tak ambali meneh. Kepatihan sak leker gendonge tak pasrahke kawan siram. Pun Kakang bakal tapa mider taun. Wis pas. Wis pas. Majapahit kumplang kepatihan do kumplang bojone kakangku to garwane Kakang Maudara bakal tak gonjak angin iki umbaran iki sukertaning negara ya umbaran lamun kowe bisa bengkas kebo marcuet taun nono windonono kowe uga bakal singkir pikantuk pangestunan dalem. Anggen kula menika sowan wonten ing kraton Majapahit. Katampi kasutan kula menawi kula menika saged bengkas memalani praja boten sanes sikebe marcuet ingkang titi wedal sakmenika balela wonten ing praja Majapahit. Umbaran Kados pundi? Senara kowe bisa kelakon tangih gendong lamun yen to kowe bakal tetandingan marang si kebu marcuet. Mila kanthi menika kula nyuwun iguh pratikel panjenengan kados pundi anggen kula menika saged ngrangket gedhenipun mateni si kebu marcuet. Ya senajan kaya ngapa kowe nangis marang aku bakal dandani supaya bisa berangkat ana ing kandhang. Ayo.
kula menika panjenengan gandosi ingkang supados. Jebles kaujutaning kebo matwet sing mapan ana ing Kadipaten Grati. Jebul kaujutanku kados ngaten. Umaran ya saka penangising batinmu kepengin mupu Girisai Ndara ana kraton Maja wae. Aja dadi geloning atimu. Wektu dina iki ra mbarang sing ngono kacuwek. Bopo niat lan karep kula apa? Kepengin moyaken Ibu Jinggawati dalak panjenengan. Bagus. Nanging ganti margi kados ngaten. Kula namung sedika dawuh anglampahi. Ora teges aku nundung marang jeneng surat ora. Kemengkane kamaksa. Ana ing gati. Aja wis kangelan. Ing kene margane kowe bakal nemoni gambaran. Pamit. Pamit. Sing aja. Umbaran, aku bakal